Dinggo resmi-resmine nulis undangan dinggo sok minggu. Oh, nggih matur nuwun. Ha iki aku sing kon ngeterke. Oh, nggih. Lah pundi kula tampine? Lho bojomu urung mulih apa? Dereng. Mau ki ya wis gara-gara karo aku. Ning terus pamit sowan nang negara Ngamarta. Oh, nggih. Lah iki tampan ana kertase iki undangan wis ditok saka ibu-ibu PKK. Nggih matur nuwun. Kok tangane anget. Awak kuwi rada ora penak. Oh. Monggo bojoku iki sibuke ra jamak-jamak. Lho ta. Watuk to aku. Nggih. Mangka niki usum napa jenenge niku Covid. Lah iya. Mas Gareng nggih mboten mawi masker. Larang nek tuku wong nggo nempur. Lek dodolan masker ya nekat. Masker biasanya regane 10.000 ya saiki dadi 60.000 70.000 entuk beras pirang-pirang kilo. Ning awake niku anget mongko kula niku sederek. Heeh. Lah terus napa dunjuki toya anget. Ana dalan mau wis mampir warung aku wis tak ombeni banyu anget wis teh panas. Ya ora mesa ora metu kringete. Terus ndrene iki mau obat nggih pun ngunjuk wis tak ombeni obat ya ora suda kahanan awakku. Nawi kersa napa kula blonyo lenga. Aku senengane ora. Tak nepe sithik lawange ya mboten apa-apa. Yung. Kenging napa mandasku kejepit. Ngomeng minep lawange kok sirahe kejepit. Awis nek arep tok blonyo ya nggon geger iki blonyonen men anget awake. Men leh kumulih tekan omah ki ya slamet. Nggih ngestokke dawuh niki lenga saking puntine lembeta Mas Bagong nalika di sel teng Nusa Kambangan riyen. Apa tahu apa bojomu iki? Nate. Ya syukur ora apa-apa. Nggih. Pun. Nih, anget ta Mas? Anget banget. Kemeranyas ning geger jan iso seger. Ah nggih. Niki gencengan iki digosok-gosok ngenten iki. Mengkenipun krasa kemringet terus mari jeneng angin niku nek dinengke mawon nggih nganu. Ah iya aku ya ngerti kok. Mbok tulung nggon dodo sisan. Nggih. Wah, niki nggih njing mele niku ngen wulu dada niku mboten sah dikerok. Isin aku. Wong kuru kok wulune dada kok metu kaya. Ning nambah wangun lho nek ngene wulu dada ketok niku jan wangun tenan. Pun ketok nek piyai kakung tenan. Weruh ora, Gong? Hah? Weruh ora. Peteng ya, Hah? Peteng ya? Raimu ki tokno. Wis. Sing tokke ming cangkemmu. Matane isih ketutupan. Panas atiku, Tru. Sabar. Kanane piye kanane? Dadane karang diblonyo karo bojoku. Edan monggo bojoku meng kembenan. Genah bojoku weruh gejlek. Aku ora nrimake senane cane iki terus. Sabar lho, Kong, sabar. Sabar ora kuat sabar. Mas Bagong. Waduh, Kong sabar.